Rotok anu, rotok aja. Rip tuh. Apa penak nih? Penak tempat ini sana bangunan. Delok bangunan. Tempatnya arko ya. Tempatnya gledekane Pak Tukilan. Masa? Tempatnya apa? Terus numpak apa dan bangunan? Ninja. Ada bebas aku. Emang tahu. Wong njaluk pijet niki kesel lek nyapa lho. Kesel lek nyapa? Mencari gadung. Lunjak-lunjak joketmu to. Saiki nek musik. Nek nek musik piye? Heeh, terus ki piye? Di sisi itu. Di sisi. Coba deh. Tarik sis. Iso apa? Itu teh sapa Bang? Satu. Nato. Ambune kaya apa? Ya tapi bahasa. Gak ada nada toh. Bebas. Lah pacarmu sapa to saiki? Apa atem? Matemnya mau? Sangat. Mau ngising matem. Enggak kasar ya? Emang tahu bebas aku. Yo kemudian jikok ya. Nah. Desa esuk budal lho ki. Asminan desa esuk budal ya? Yo, Pak Kopri. Ayo bisiki. Lah makane ndang ngledak kasur esuk ben iso tangi. Soalnya budale subuh. Iya. Numpak truk. Golek randang turung kok subuh kok ya ora iso tangi. Bawa licun. Mbak Morijan. Mantan pecah. Apa? Mantan pecah. Oh iya Pak. Sing bejo sapa? Kondi ku. Oh, Natu saiki pancen bejo. Ora tau ngomong ngene kok. Rip Natu pancen bejo, Rip Nat berlendet-lendet. Mari kok ning radio teko ndi lho cah iki kok iso kukuk Mbah Sing Mari. bejo sapa? Aduh. Natu. Natu pancen bejo. Ngono ngece ngono kuwi. Jangan Ngece. bening bejo ya niki ya. Macam kowe. Jangan kluwe. Mana ada macam kowe. Malah enak. Iki lho. Biasanya diurut Mak Ron Mak Ton sampai turu-turu. Tak pijeti lho iki ya. Enggak oleh meni boyokku keju enggak oleh. Dek ini enggak ngene, Mbak. Dadi arep nyedeki selamatan dek ini nggodho to. Yo lali lali. Oh, hambune. Mene kaya apa iki? Ya, bebas. Kopri. Kemarin main-main ngono golek ana mangan kok gampang. Ini beseng-beseng tau tak senenyak kok rawani kok. Enggak oleh muni ngono ya. Enggak oleh lho ya. Ah, kepeseng. Enggak oleh muni ngono kaya Randy aja dinut kaya wong edan kaya ya. Lek ngompol gak apa-apa lek mau ngompol. Enggak jorok, oke? Bote. Kok dia metune. Kaji kan tiwo. Oke, bos piye? Lek ngene carane tak rabekne karo anange lek jami. Oh, saya. Ya usah. Tak rabekne karo anange lek jami. Oke, Lek tak rabekne karo kuwi ya. Ya, Jami. Rip, Natu. Muni oke, bos. Ndang. Oke, bos piye? Kebas. Bos. Ndang nek kasur e ngono. Yo. Sit. Heeh. Wis ngantuk. Nah, kasur. Mulai. Kasur yo. Ya kasur yo. Buyake keju iki kok. Yo kasur yo. Itu kadung turu angel tadi. Sapa kuwi jenenge Mbak sapa? Mana? Erna. Kapan? Cinta apa karo Mbak Erna? Makanya bangun. Besok pagi karo Mbak Erna di Kelabang. Ya udah udah iku Bu. Iya, masih Apa? Ketangku pun nanti entar. Wis ketoki no. Dan kalau Kok kalau dhewe ra oleh ngongkon-ngongkon. hei
Ndang budal. Mulai juga Ndang, esuk-esuk Mbak Erna lek ra manut engko Mbak Erna mulai. Yo sadar apa saya? Ayo tak baturi lek Jami. Iya. Apa gue mau? Hasilnya sapa wi? Jang baturi. Apa Ndang disile? Sing jangan dulu. Ayo cepat. Aku kumang. Teh les selimut teh, les. Jika. Oh iya no. Mbak sing kalem-kalem. Yo. Meluncur. Lek Jami arep turu. Ndang kemulan. Ora lanang sih arek sing pasangane. Kemulan dhewe. Berdoa sik. Bismillah. Oke. Di salehne kuwi wis digua. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ya. Habis. Habis. Sama. Amin. Wes, Ndang.